Suryo nanging patengi mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak cukup ampung kanggo sliramu nanging nyatane aku padengi Suryo nanging padengi mripatku sinari rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak cukup ampung kanggo sliramu nanging nyatane aku sing ono artine paran-paran podo kaya klabur langit mana si geni ya sing ono lekas putusi kaya walasun iki nom riko no putus-putus tapi kaya tini kendeng ditabu selisih walas isun riko singgapi wis uwes tinggo paran ngaragani manuk mibeh
gudang belas, duwe segudang asih, tinggo paran mage golek liyane. Putra Lavi jika dinapino.
nadyan aku bojang gunung do banget tu nongku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isi tetilakon ninggal kesri ratu ora orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe-gawe kelo ngotu nongku tina bino ingru bito ala nimas opo kuwira kelingan turune omaku ono kamar podo lelungkuhan kekucekan karo aku putra Lawi Yeah.
emprit gentil minclok ning witing pari. Dok neng witing sabung ngeroso ngepenang ya lo mas ya jangona ojo ngono potro lapi nganti-nganti bang jempoko lilo Thank you.
yo gandangane ndak mancak monggo bang adan luhuran langsung main nggih gandangane marang sirabu sing ora bakalan ilang tresno iki wis suwe kepati amung sirabu pepu jane ngati disediakan, waktunya sudah siang ya, dari rekan-rekan dari Turonggo Putrolawe, monggo yang memiliki gantongan monggo di sebab segera disiapkan, terima kasih. Thank you.
mustika tuban labut resno tan sabaya pati marang Raden Wiratmaya ingkang pranyata anandura berarti Sri Kuning Jateng Krayito kang tinelka kandhangi pribadi Wiratmaya putra niro Suralawi adi pati tuban Sri Uning putrane Adi Wangsopati nalikane Uning kapupuke Wadyalaga doprang aku kelawan minajingku katresnane Wiratmaya tinampi denik ora Sri Uning senatian pukasaniro tekeng lino angklabu negeri ngagemo ali aliku pampie atsalali marang aku atian kulombo kangge iki mesti penak. Beda nek bolak-balik kangge. Mangsa bodho. Makane nggone sing ra kangge. Iya, iya suarane ya tangane. Kelingono mripat biru. Bisa nek golek aku sing gak tau kangge. Menno. Jelali marang aku natien kula boten melu besoke ngeling ana lelabetku celaka emane Rahat
Kosek. Ganti awakmu. Kosek. Ayo aku tak ngale. Iki mung iya dodok kawak. Temen barang nek gak tau kangge iki mesti penak. Iya, besok aku nek golek sing gak tau kangge. Pilihanku mripat biru pamrigi. Mring sulestyo ingkang parani. Yen takon isi hatiku besoke pirsa nono ali-ali